Ya niki London sampean pahami. Misalnya ngeten nggih. Kula duwe bojo. Saya secara naluri ekonomi seneng nak aku yo kerja, bojoku yo kerja. Sampean duwe bojo. Sampean secara naluri ekonomi tetap seneng nak lanange yo kerja, wedoke kerja karena secara kalkulasi lebih cepat kaya. Tapi coba kalau sampean mulai pakai logika penyelamatan dari bahtera keluarga, dari pergunjingan, dari perselingkuhan. Misalnya bojo ayu, potongannya serodok kenes. Kowe kan mikir, daripada kerja asar dibedani wong, pertama beda tok, suwe-suwe tok dinti. Wes nak ngono tak kekang, ra usah kerja. Terus motivasi kamu itu bukan karena otoriter, mentang-mentang wong lanang wong wedok mbok endem ning omah, tapi krono nolak berzina. Lah, kita harus bikin percontohan itu bahwa semua pelarangan kita itu lebih karena melawan perzinahan atau melawan perselingkuhan. Gampangane cara bahasa umum melawan kemafsadatan. Dan itu Islam mesti diwelehno Pangeran bolak-balik, banyak orang yang memaksakan sing wedok kerja, TKW ning Arab Saudi sing hamil pirang-pirang, ning Malaysia sing dianiaya pirang-pirang. Itu cara kula alamat ke Pangeran bahwa ketika kita memberi hak wanita ternyata tidak lebih baik. Nyatane ning TV-TV berita TKW dilecehkan ning Arab Saudi, ning Malaysia, ning Singapura pirang-pirang. Itu tadi, ghirah Islam kita ini sudah minim sekali. Apa susahnya sih ngakui bahwa Islam itu anti zina? Apa susahnya? Sehingga kita meroteksi seorang istri bukan karena otoriter, tapi karena kita melawan perzinahan atau potensi perzinahan. Misalnya tidak sampai zina, potensinya kita lawan. Tapi ilmu ngeten pun entek nggih. Mergo orang itu sudah berpikir kapitalis. Iku ngono, lanang wedok kerja cepet sugih. Dek lah, muga kowe melok kerja cepet sugih. Lah, itu kan terus logikanya kapitalis. Tapi tetap cemburu kan repot kan. Ngongkon kerja untuk hasilnya akeh, tapi sing lanang tetep cemburu. Ya, akhirnya uring-uringan. Kowe telepon SMS mbek sapa, Dek? Sing ngongkon kerja ya sapa, saiki di relasi SMS-an kowe curiga. Sing ngongkon ya sapa? Lah, itu kan dipek menangi dhewe, duwe gelem nampa, curigane jalan terus. Bareng uring-uringan kono relasine akeh, pegat ya pegat to, Mas. Wong lanang ora ketok lara. Relasi kadung akeh, luwih prospek. Ya kok sampai nak delok tulisan-tulisan versi wong sekuler, nak darani pondok itu monarki kecil. Berhubung kiai iku ora dadi raja, dia bikin monarki kecil. Di mana monarki kecil itu pesantren. Pak Kiai sebagai raja, nyatane santri yo nyucup yo diluk tenan, dikongkon yo nurut. Itu bikin kerajaan-kerajaan kecil. Sehingga dengan image demikian kesani kiai kan otoriter, dipek menangi dhewe. Lho, gue jegrang wong liya diluk. Anggap sithik kesel njuk pijet, ngongkon ngalor ngidul, engko urusan politik ya fatwa sepihak. Loh, ketika dianalisis dengan demikian kiai kan kita elek itu karena terus ditulis oleh mereka bikin monarki-monarki kecil, kerajaan-kerajaan. Ya, sampean takono cah, pemikiran model cah IAIN nak darani pondok, pondok itu sistem monarki kecil, ora kok. Pondok itu satu komunitas di mana di situ ada hukum sosial, santri yang kurang mangan mbek kiai ini, kiai yang kurang dipakani santri ini. Ora ngono, oleh ngamati gak ngono. Padahal faktanya kan begitu tuh. Kiai mbek santri kan wong latihan urip tamak bareng-bareng ngaji ngono tok. Kadang kiai ini radine beras, dene beras dikei santrine, kadang santrine sing kere isane mangan dikei ya ini. Kadang tepahan wae pilkades pilkada rada makmur kan tok. Itu kan sederhana begitu kan. Tapi oleh mereka ditulis kiai itu menerapkan sistem monarki kecil di mana seorang kiai jadi raja, santri jadi rakyat. Contohnya macam-macam. Delala ono sing pas. Makanya sistem yang ditiru juga sistem poligami karena raja-raja dulu istrinya juga banyak. Lagi ya iya banyak. Nah, itu kan wis digathuk-gathuk sebagian gathuk. Lenda itu kula namung cerita إنه فكر وقدر, betapa pengaruhnya pemikiran. Piye supaya Islam ketok kacau. Mulane sampean aja kaget nek ana kiai-kiai ngalim sing ra gelem kaji ki aja kaget, ya aja melok-melok. Mungkin ra level. Karena dalam sistem haji itu kan menguntungkan Arab Saudi. Yo ono sing cara berpikir untuk menunjukkan bahwa Islam itu murni. Mulane Rasulullah piyambak ra tau majibno kaji. Ngger majibno kaji ditambahi من استطاع إليه سبيلا sing mampu. Engko suwe-suwe dipahami. Lah, kok enak kon kaji ini Mekah ben Muhammad bathi. Dan itu pernah terjadi. Saat kiblat madhep teng Ka'bah. Niku komentar wong Yahudi nggih ngoten. Muhammad itu PP asli Mekah ya, terus kiblat pindah ning Ka'bah. Mergo dekne asli Mekah. Sakjane Muhammad tuh ngerti nak kiblat tertua yang Palestina iku, mergo bapake wong Palestina, Ibrahim. Mestine ya madhep ning Baitus Sokhrah, ning Palestina. Mulane سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Muhammad tuh piye to? Kiblat to digawe dolanan. Go Kanjeng Nabi nate 16 wulan madhep teng Baitul Maqdis. Mergo kiblat tertua. Suwe-suwe be Allah kan madhep teng Ka'bah. Malah malah perkara kan. Mergo jare wong kafir, kafir Medina terus penak. Muhammad tuh piye? Pepeh desane terus dinggo kiblat. Mergo Nabi kelahiran Mekah. Iku jenenge إنه فكر napa؟ فقدر. Mulane kula niku tambah iman mbek Pangeran. Umpama kula ning donya ditakdir mau iman mbek Quran niku kula mati pun wani. Pun niku mergi ketok nak Quran niku sing bener. Itu tadi. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Pada akhirnya lawan-lawan Islam mateni Islam lewat silat lidah, lewat silat mulut. بأفواههم, dengan pinter-pinteran silat lidah. Lah kok mboten sepundi? Peristiwa nasakh mansukh. Nggih. Hukum sing dirubah niku nak cara tiang-tiang Islam sing soleh. Nak arifi nasakh mansukh itu satu perubahan hukum yang bersifat kondisional لمصلحة الأمة. Bahwa nasakh mansukh ngrubah hukum sing krana maslahate umat. Tapi wong Yahudi enak oleh merovokasi. Delok le Nabi mu plin-plan tenan. Wingi muni halal, saiki muni haram. Bar muni haram muni. Nah, macam nasakh mansukh kan ngrubah hukum, tuh ngrubah hukum terserah sing ngomentari itu. Dianggap realistis yo kena. Mergo rubah yang karena kondisi yo. Nah, diarani plin-plan yo kan kena. Nyatane ora konsisten. Dhisik PKB, saiki PKNU, jenenge ora konsisten. Tapi karena jare sing seneng kan, wah, iku jenenge kiai realistis, sadar kondisi yang berbeda yang mengambil sikap yang berbeda. Nah, tapi jare sing gedeng kan jenenge plin-plan. Padahal cara kula nasakh mansukh itu fenomena biasa. Lho nggih to nggih, misale sampean ning desa orang terpelajar, roh perawan angon iso seneng. Tapi kowe dengan sendirinya kuliah, roh bocah ayu-ayu ning kota kaosan ketat, roh cah iku seneng janggal. Wes langsung buat tinggal loh dengan sendiri nih. Artinya tingkat pengetahuan itu juga punya perubahan gitu. Sampean zaman ning desa orang terpelajar, roh ketemel yo enak wetengem gak loro. Roh sambel yo enak wetengem loro. Tapi ketika sampean kuliah, nak ra KFC juga doyan, sambel yo terus weteng loro. Senengem yo cewek-cewek sing model, sing gaul. Roh bocah tanggamu sing dhisik mbok senengi saiki matun, ora seneng blas. Lagi dadi kiai yo ngono. Kowe zaman kere untuk bojo iku syukure ra karuan. Bareng kowe dadi kiai DPR RI, roh bojomu ku kok ora pantes kabeh. Mergo wong wedok ayu-ayu di Jakarta luwih pantes. Intelektual juga gitu. Kowe zaman dadi kiai lugu, wiridan istighfar ku iso nangis. Wiridan apa saja iso تلذذ بالله. Tapi ketika kowe dadi kiai modern, itu beda meneh. Cara berpikir sudah beda. Mulai nikmati HP, nikmati internet, menawa di SMS banking barang wis mbah. Rekening era sitok. Ini contoh bahwa perubahan orang itu tidak boleh merubah akidah. Tapi perubahan itu pasti terjadi. Lah tapi mbek wong kafir, mbek wong Yahudi dianggap Muhammad nasakh mansukh, dianggap plin-plan. Ini penting kalau aturaken teng mriki بأفواههم. Ya sama seperti sekarang yang kita alami. Kiai-kiai politik, masyarakat lari. Jadi kiai kok politik, saya kira seneng ngaji. Bagi mereka yang seneng politik, sing politik jadi pangku tangan. Masalah bangsa banyak kok ini pangku napa? Tangan. Nah, repot. Intinya nak jenenge cangkem bisa diwolak-walik. Mergo lidah tidak bertulang gitu. Lho ini perlu kula aturaken teng mriki karena itu tadi. Yang namanya hidup itu mau pinter-pinteran omong tok. Ini kayak kula bolak-balik nak mucal teng Sarang kula terangaken. Ana wong anteng. Nak jare sing salemu, Pak Yai kula anteng. Nak jare sing ra seneng, cen telmi, telat mikir gak anteng. Kan wong telmi. Ya padha. Nak kowe duwe kiai aktif, jare sing seneng, Pak Yai itu aktif, dinamis. Jare sing ra seneng, iku jenenge tak itu. Artinya wis ngoten begitu. Ya betapa satu fakta bisa dikomentari yang berbeda. Biasa. Ya kok kowe lagi seneng cah wedok. Nak ndak guyune ku manis mergo gingsul. Nak jare sing ra seneng, oh, untu ra rata. Wong gingsul ku artine untu gak rata. Lah, Nabi niku zaman berjuang ngadepi tiang Yahudi niku, wong Yahudi ku pinter ngomong pancen. بأفواههم, diputar-puter. Fakta diputar balik balik. Iku mau termasuk Nabi, ora Nabi, ditakoki wong Yahudi ora iso jawab, menyang Yahudi. Mat. Wong takoki lugu, Mat. Nak wedhus mati sing mateni sapa? Ya Nabi ya lugu jawab, "Allah." Agamamu aneh, Mat, ya. Aneh piye? Sing dipateni Allah langsung malah haram. Sing dipateni liwat tangane manusia sing berlumuran dosa malah halal. Kudune sing mati langsung luwih halal, Mat. Itu kan sentuhan Allah langsung. Orisinil. Lah, nak liwat tangane manusia kan wis penuh dosa. Aneh, Mat, agamamu aneh, Mat. Piye? Dadi wong jen wong Yahudi pinter بأفواههم. Pinter molak-malik fakta. Oh, pemene sing perkarane sing sensitif malah pinter meneh, kok menyangkut kiblat. Nabi nate salat madhep Baitul Maqdis, pindah ning Ka'bah. Lah, Nabi madhep ning Ka'bah ya lucu pas ning Medina, ning perantau. Delok le Muhammad iku. Ndekne kangen-kangene dhewe desane kok terus digo urusan agama. Dadi madhep Ka'bah itu dianggap Muhammad tuh kangen-kangene dhewe desane kok terus digo urusan agama. Piye to karepe cah iku piye? Itu jenis بأفواههم. Agama akan dirusak lewat mulut-mulut, lewat silat lidah. Ya begitu terus. Ya mulane ngendikane ulama-ulama hakikat, wong kok percaya ambek omongan niku bento-bentone wong. Mergo omongan iso diputar, putar-putar. Mulane ana kiai sing ekstrim nak omongan sengak, cara kula sebagian nggih setuju. Mergo wong omongan niku cek alus cek ora, ora kena dipercaya. Lah, nek percaya piye? Misalnya kita tersinggung. Misalnya kiai sepuh apa mugi-mugi Mbah kula jenengan dongakno husnul khotimah. Apa aku duwe potongan sul khotimah? Lah, terus-terus nak apa kan nak elek kabeh. Apa aku duwe potongan sul khotimah nganti mbok dongakno husnul khotimah? Dan misalnya kita salami tempel 20, mbok anggap kere to nganti mbok kei 20. Wong ngekeki kemungkinannya kan loro to. Nganggep kowe butuh. Lah, artinya nak nganggo potensi sing pertama kan elek to. Posisi dikei kan elek. Lha, iku zaman Nabi kayak ngoten. Sebab niku Quran bolak-balik cerita bahwa Islam yang membunuh Islam itu bukan perang senjata, tapi بأفواههم. Kulo gak ada cerita yang menarik ya. Zaman Aa Gym poligami. Ya Aa Gym terkenal nih. Poligami itu saya punya kenal wartawan Islam, termasuk wartawan soleh. Dia orang baik. Itu kan langsung jatuh. TV 5 ndak pakai semua. Biasanya bedino raine Aa Gym. Saya ini kan raine Aa Gyman. Yang menarik kan langsung saat ini buat Aa Gym, tapi no Aa Gyman nih. Aa Jimmy gitu. Itu cerita teman saya itu. Saat media mengadili poligami bahwa poligami itu sesuatu yang tidak benar, melahirkan ketidakadilan, bukti bahwa maniak seks dan sebagainya. Itu kalau Aa Gym yang jatuh itu sepele sekali karena Aa Gym hanya seorang kiai, seorang mubalig. Tapi logika menjorokkan poligami itu yang rugi umat Islam karena kebetulan Muhammad itu berpoligami. Kalau balik ini malih. Banyak penulisan tentang poligami kesannya menyudutkan Aa Gym. Aa Gym jatuh itu sepele sekali karena dia hanya seorang mubalig, seorang kiai. Tapi logika bahwa poligami benar-benar salah. Ya, menyimpulkan bahwa poligami benar-benar yang jorok itu sudah merugikan Islam karena Rasulullah melakukan poligami. Itu yang kita rugi. Segampangan itu mau pinter-pinteran permainan untuk menyudutkan Islam, tapi gak ketoro kesannya yang diadili poligami. Sebetulnya yang tertulis di situ adalah logika-logika betapa salahnya poli. Artinya secara umum di situ akhirnya tertulis di berbagai media massa betapa salahnya logika poli. Sementara Nabi semua poligami, Nabi Ibrahim ya poligami, Nabi Muhammad poligami. Ya بأفواههم, poligami tidak dianggap nulung wong wedok, tapi dianggap bukti hiperseks, seks yang berlebih. Padahal zaman Nabi sama tahu sendiri banyak perempuan sing lanang mati demi Rasulullah dan banyak yang dinikahi Nabi umurnya 54, 64. Kalau krono seks lah apa rabi wong tuwek-tuwek ya. Ya memang ada di antara sing ayu, paling Zainab, Aisyah kena dihitung, liyane tuwek-tuwek. Wong Sauda terkene wireng, bunder, tuwa. Wong sampai ketika ana ayat hijab turun itu Sayyidina Umar ngenyek. Kowe iku ora usah nganggo hijab. Selain serana wong menarik, kowe nganggo hijab lah tetep ketara nak innaki la sauda. Tetep ketara kan nek sauda. Kok bundere wis ketara. Umar iku sing sahabat wae wani ngenyek mbek Sauda. Sauda iku ana ayat hijab nganggo hijab. Wong wis gak menarik, bunder, tuwek, glundung. Dinyek mbek Umar, kowe ora usah nganggo hijab. Kowe nganggo hijab lah tetep konangan nak kowe sauda. Mergo kok postur tubuh. Lah umpama Nabi poligami krana seks, lha apa poligami Sauda bareng? Lah nek Hakim mak bener, iku mantan pragawati jen ayu, iku normal, iku cek bener bener banget. Ya Hakim ya sadar nasakh mansukh, paling dekne pikirane kan. Pulau terkenal duwe akeh, bojo rapati ayu kan rugi dekne. Apa artinya terkenal gak menikmati hidup? Ya kan sah saja. Ya kan normalnya itu. Sing ra normal kan sing ra payu rabi ini. Tapi sing jelas ya, permainan media harus sampean harus tahu itu tadi. Kata teman saya itu mengingatkan saya, sebetulnya gini, Pak Bah, saat Aa Gym yang jatuh karena poligami itu tidak masalah. Ya hanya seorang Aa Gym. Ya, hanya seorang Aa Gym. Tapi kemudian logika poligami begitu salah, logikanya begitu jorok, begitu tidak manusiawi. Itu yang kita rugi karena kebetulan Rasulullah berpoli. Sebab itu terus rame tulisan yang bela poligami lah. Repotnya sing bela pancen duwe karep poligami ya. Itu kan padha repot ya kan. Nak cara kula nggih, kula pribadi itu tadi ya. Bahwa Rasulullah sebagai nabi itu memang mulai dulu disoal. Mulai kenabiannya sampai punya rivalitas, sampai saiki ana Musaddiq, ana Liyaminuddin, kabeh ya rival-rival nabi untuk ketemu Jibril. Liyaminuddin, Musaddiq, kabeh. Itu normal sekali ya. Normal sekali. Artinya seorang nabi pasti punya musuh. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, kata Allah. Setiap nabi pasti saya bikinkan musuh. Tapi masalahnya musuh paling fatal kata Rasulullah itu nak sing salah paham wong Islam dhewe, ya umate dhewe. Mulane Kanjeng Nabi anggere ana wong Islam sing salah iku duka. Kowe kepengin kaya kaum Nabi Musa. Kowe kepengin kaya kaum Bani Israel. Nabi Bani Israel musuhe ora wong sing kafir, tapi musuhe umate de. Iku kakean penjaluan. Lah Nabi Muhammad itu ngadepi umat nggih pun kathah sing ngoten. Jadi sekarang banyak yang menyayangkan hukum Islam. Misalnya ada hukum pancung, menyesal. Dalam hukum modern tidak usah pancung. Hukum qisas disesali. Sekarang dalam hukum modern nggak mengenal hukuman mati. Potong tangan disesali. Hampir semua tatanan hukum Islam disesali. Saiki seengkek sawangane nyesali potong tangan, nyesali hukum qisas, nyesali hukum pancung. Engko nang era putune kita nyesali, kok zina haram sih? Kok sesuai nang disesali malah Islam piye to, ono zina barang haram, barang enak kok diharam. Lho nggih, awal dari menyesali aturan Islam, suwe-suwe kok delodok sing disesali iku hukume. Saiki kan ijek sing disesali. Ya itu tadi, kayak gerakan feminisme. Ini kalau cerita intelek ya. Di Jogja itu, di kota-kota besar itu, semua mahasiswa itu termasuk untuk studi gratis itu kalau studi tentang gender, tentang kesamaan gender, bahwa hak wanita sama persis dengan hak lelaki. Karena kebetulan, ini kebetulan lagi, Islam memposisikan lelaki satu derajat di atas perempuan. Sekarang hak gender kuat. Wong kula jek eling cilik kula iku lurah wedok iku kiai protes kabeh. Saiki meneh dek lurah, cek bupati, cek presiden ora ono kiai pro. Bahkan suhune kiai tau duet sampai Megawati ya. Dan itu ndak janggal. Padahal sampean eling to, ge cilik sampean eling to. Ini takono Mbah Sakur sing sebut. Riyen lurah wedok ora kiai setuju mboten, Mbah? Mboten. Saniki mulai bupati sampai presiden sampai, karena apa? Isu yang digulirkan mereka kesamaan gender, gerakan feminisme itu kuat sekali. Kuat sekali gerakan yang mensejajarkan wanita dengan lelaki. Kuat sekali. Sehingga umat Islam sudah teracuni pikirannya. Tidak masalah presiden lelaki atau perempuan, tidak masalah. Bupati lelaki atau perempuan, tidak masalah. Lah suwe-suwe ya nuntut, kalau lelaki boleh poligami, kenapa perempuan ndak? Saya pertanyaan ini seminar-seminar. Yang butuh variasi seks kan tidak hanya lelaki, perempuan juga, Bu. Terus-terusnya dulu atau kabeh kan? Suwe-suwe sedang dikaji kemungkinan istri atau nopo perempuan punya hak talak. Hak talak kok lelaki tok, gak adil. Nak sing lanang ra karep iso megat, nah sing wedok ra doyan sing lanang kok ora iso megat. Mulane kula nggih, kula pribadi, kula nak sering tahajud mbek Pangeran, sing marai kekacauan ini termasuk para kiai, kita-kita sendiri. Yaitu tidak bikin percontohan Islam yang baik. Kita hanya berpegang sama hukum fikih. Kula wani sowan Pangeran ketemu ngeten wani. Saya bersumpah berani ketemu Tuhan begini, saya berani. Artinya ngeten lho nggih. Cara hukum fikih, rungokno niki, cara hukum fikih, hak talak memang hanya pada suami. الرجال قوامون على النساء. Hak talak juga diberikan hanya pada suami. Tapi kita ini masalah protes. Kalau tak cerita, ini cerita ilmu ilmu intelek ya. Cerita ilmiah. Awal daripada talak, piye wae iku ada ketidakpuasan, baik suami pada istri atau istri pada suami. Sehingga andaikan keluarga itu mawaddah warohmah, itu tidak terjadi talak. Sebab itu Nabi ngendikan أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Talak itu halal, tapi أبغض, sesuatu yang sangat dibenci Allah adalah talak. Jadi halal tapi dibenci Allah. Karena talak itu masalah sensitif. Nah, sampean naruh rasane di anak wedok sing lanang gak kebenaran. Kowe rak bingung. Ndak hanya orang sekuler. Kiai-kiai lah nak di anak wedok sing lanang gak kebenaran ya bingung. Wong sing anake ra iso megat. Nuruti tetep bojone lara kah? Yang menyesali ini tidak hanya wong jobo, wong Islam lah nak tepaan be kasus nggih menyesali. Saya berkali-kali bilang di seminar, tidak hanya kamu yang protes itu. Andaikan saya punya anak putri dan dikawin sama orang yang tidak kebenaran, saya juga akan ingin talak. Cuma saya tidak akan mengatakan bahwa Islam tidak adil. Gini, wow, lewat cara khuluk bahwa perempuan boleh mengajukan talak, cara Jawa lewat rafa. Tapi gini, ku bolak balik. Kiai-kiai kampung, kiai-kiai yang lugu itu ikut andil dalam memperparah keadaan. Kita tidak mempopulerkan hukum Islam yang lain di luar talak. Sebetulnya harus kita populerkan bahwa dalam Islam tidak hanya talak, ada khuluk, ada fidak, ada rafa. Cara Jawa napa? Andaikan hukum talak sepopuler hukum khuluk, juga sepopuler hukum rofa, mungkin mereka tidak janggal. Karena kelihatan kalau perempuan juga punya hak. Wes gitu, kita tidak bikin percontohan yang baik. Misalnya begini, yang namanya poligami di dunia kiai pun rata-rata faktor nafsu. Ya artinya bojone elek rabi wong ayu, bojone ngecewakno rabi sing luwih menarik. Sehingga ya terjadi stigma bahwa poligami ya mesti unsure seks. Ya akhirnya korbannya wong terus bayangnya zaman Nabi unsurnya juga seks. Makanya kalau setuju model konsep Quran di luar aturan hukum itu ana لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Rasulullah poligami, tapi beliau membuktikan adil. Sehingga zaman itu ya ada polemik. Bahkan wong Yahudi sendiri itu tidak mencibir Rasulullah poligami karena ya baik-baik saja, nggak ada apa-apa. Itu pentingnya uswatun apa? Hasanah. Nggih to nggih. Misalnya sampean ketemu pakar gender atau pakar feminisme, pakar yang mensejajarkan wanita dengan lelaki. Wong iku mbok rabi, pakare lah lho mbok rabi. Bareng mbok rabi bahagia, apa deh? Lha iku pentingnya في رسول الله أسوة. Orang yang protes aturan itu ternyata dia bahagia di bawah naungan kowe. Apa deh? Mas, nak cara aku, wong wedok di hak talak. Iya, di hak talak. Tapi dia ini bahagia ya. Hak ya ora dinggo to tetep. Wong dia baik-baik saja. Ini pentingnya uswatun hasanah bahwa di luar aturan hukum kita ini harus punya perilaku yang sehat. Karena dengan perilaku yang sehat ini Islam terselamatkan. Kalau kita hanya main hukum, misalnya wong lanang penggaweane megat, wong lanang duwe hak otoritas ning gone perempuan, ya ndak ada selesainya. Nggak buatan paradoks semudik. Ketika hak nafkah itu diberikan sama suami, akhirnya sing lanang ra kodak nafakoi, sing wedok dadi TKW. Kerja ning Arab Saudi, ana sing mulai hamil macem-macem, kerja ning Malaysia untuk aniaya majikan dan sebagainya. Yang salah siapa? Tokoh feminin nggak siap menjawab itu. Katanya itu kecelakaan sosial. Padahal masyarakat kita ini sudah siap melihat perempuan yang kerja. Tapi ketika diperkosa ngalami ngono mereka tidak siap. Makanya sebetulnya kita kita nggih, kula sak jenengan sinten sing ngaji kula. Kudu wani bersumpah demi Islam, kita menjelaskan sesuai akidah Islam. Misalnya begini, gitu, kalau terangkan misalnya. Islam itu anti perzinaan, anti pemerkosaan, sehingga perempuan yang kerja di luar atau yang berpotensi diperkosa atau dilecehkan seksual itu diharamkan. Sebetulnya pengharaman ini dimulai dari karena Islam anti zina, anti perkosaan. Sebab itu semua potensi yang mengarah ke sana kita tuh tutup. Tapi kita ini kan kita juga bikin percontohan yang jelek, ngiranya bahwa lelaki menguasai perempuan, bukan anti perzinaannya itu. Ya, ini London sampean pahami. Misalnya ngeten nggih. Kula duwe bojo. Saya secara naluri ekonomi seneng nak aku yo kerja, bojoku yo kerja. Sampean duwe bojo. Sampean secara naluri ekonomi tetap seneng nak lanange yo kerja, wedoke kerja, karena secara kalkulasi lebih cepat kaya. Tapi coba kalau sampean mulai pakai logika penyelamatan dari bahtera keluarga, dari pergunjingan, dari perselingkuhan. Misalnya bojo ayu, potongannya serodok kenes. Kowe kan mikir, daripada kerja asar dibedani wong, pertama beda tok, suwe-suwe tok dinti. Wes nak ngono tak kekang, ora usah kerja. Terus motivasi kamu itu bukan karena otoriter, mentang-mentang wong lanang, wong wedok mbok endem ning omah, tapi krono nolak berzina. Lah, kita harus bikin percontohan itu bahwa semua pelarangan kita itu lebih karena melawan perzinaan atau melawan perselingkuhan. Gampangnya cara bahasa umum melawan kemafsadatan. Dan itu Islam mesti diwelehno Pangeran bolak-balik, banyak orang yang memaksakan sing wedok kerja, TKW ning Arab Saudi sing hamil pirang-pirang, ning Malaysia sing dianiaya pirang-pirang. Itu cara kula alamat ke Pangeran bahwa ketika kita memberi hak wanita ternyata tidak lebih baik. Nyatane ning TV-TV berita TKW dilecehkan ning Arab Saudi, ning Malaysia, ning Singapura pirang-pirang. Itu tadi, ghirah Islam kita ini sudah minim sekali. Apa susahnya sih ngakui bahwa Islam itu anti zina? Apa susahnya? Sehingga kita meroteksi seorang istri bukan karena otoriter, tapi karena kita melawan perzinahan atau potensi perzinahan. Misalnya tidak sampai zina, potensinya kita lawan. Tapi ilmu ngeten pun entek nggih. Mergo orang itu sudah berpikir kapitalis. Iku ngono, lanang wedok kerja cepet sugih. Dek lah, muga kowe melok kerja cepet sugih. Lah, itu kan terus logikanya kapitalis. Tapi tetap cemburu kan repot kan. Ngongkon kerja untuk hasilnya akeh, tapi sing lanang tetep cemburu ya. Akhirnya uring-uringan. Kowe telepon tipu nak SMS mbek sapa, Dek? Sing ngongkon kerja ya sapa, saiki di relasi SMS-an kowe curiga. Sing ngongkon ya sapa? Ya itu kan dipek menangi dhewe, duwe gelem nampa, curigane jalan terus. Bareng uring-uringan kono relasine akeh, pegat ya pegat to, Mas. Wong lanang ora ketok lara. Relasi kadung akeh, luwih prospek. Misalnya konco dagange maco, kowe mau klunak-klunuk. Lho, mboten, ini perlu kula terangkan mriki nggih, bahwa Islam itu dirusak bi afwahihim. Itu tadi. Para gerakan feminisme itu melihat Islam itu agama yang otoriter, di mana memperlakukan wanita kayak budak, memperlakukan wanita tidak punya hak-haknya. Ironisnya umat Islam sendiri menterkenalkan talak itu jauh di atas terkenalnya khuluk dan rafa. Sehingga kesannya dalam Islam itu hanya ada nikah dan talak. Dan itu semua pada suami atau kaum lelaki. Lho gitu, pancen ngumuri tenan gitu. Mulane kula setuju konsep Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak ngendikan wong sing nutupi ilmu iku sok ben uljima bilijamin minan nar, sok ben dibondo ning neraka. Engko termasuk awalnya Islam citrane elek mergo sebagian ilmu Islam ditutupi. Wong lanang kiai kan rata-rata lanang tuh kan gak siap dek nerangno. Wong lanang duwe hak talak telu. Tapi wong wedok duwe hak khuluk. Nerangno seimbang ngono terus. Kowe kecewa mbek bojo iso megat. Bojo kecewa mbek kowe iso khuluk. Bolan baleni sesuai khuluk seterkenal lo. Talak. Tapi kan ora siap nerangno. Waduh. Engko kono kecewa sithik-sithik kecewa rapak loro aku. Jadi ya bolak-balik ya di kepentingan. Dene nerangno ora pati nerangno khuluk iku ya di kepentingan. Padahal ning Quran pas bakat talak itu jelas. At-talaqu marrotan fa imsakum ma'rufin aw tasrihum. Ini terusannya ayat iku fi maftadat bi. Jadi apa in dhonna ayyuqima hududallah fa in lam yuqima hududallah fala junaha alaihima ayataraja'a in dhonna ayyuqima hududallah, itu ayataraja'a itu kan ditutup fi maftadat bi. فيما ing dalem perkara افتدت kang nglakoni fidak tebusan sapa wong wedok به kelawan ما. Terus dikenal ning fikih jenenge hukum khuluk. Ning Jawa dikenal hukum rafa. Jika suami istri merasa tidak bisa menunaikan tugas-tugas sebagai suami istri, itu perempuan selaki diberi hak talak, si perempuan diberi hak khuluk. Ya karek karek peminatnya sopo, pertama nih sing duwe inisiatif megat. Nak sing inisiatif lanang disebut talak, nak inisiatif sing wedok disebut khuluk. Sebenarnya kan sebanding kan? Enggak tuh. Nah, tapi kan yang kita terkenalkan hukum talak tok, akhirnya sepi sepi. Malah kula setuju kawin, cara kula dadi menteri agama iku kawin tak wajib tenan maca taklek. Ya taklek kesuwen ana 2 tahun nafkah lahir batin. Cara kula sak wulan ta 2 wulan ben jelas ya. Aduh, ajur-ajuran nak lah. Mergo gini iku nggih. Citra Islam terhadap feminisme ya, terhadap menghargai mau apa menghormati hak-hak wanita itu sudah hancur total. Mboten, niku kula cerita tenan. Lah, ironisnya ini ke ironisnya. Wanita-wanita kota, perempuan-perempuan kota itu sudah yakin sekali bahwa Islam yang menyangkut feminisme itu harus ikut paham feminisme, paham di mana wanita sejajar dengan lelaki. Ya akhirnya mereka nyaman saja jadi pegawai bank, jadi pegawai apa. Ya memang tidak haram, saya yakin itu tidak haram, ya nggak apa-apa. Tapi masalahnya kemudian tidak janggal ini. Nggak janggal bahwa ini melahirkan efek, ini wow, efek potensi perselingkuhan ya, potensi lah, tidak harus terjadi, ya, potensi. Potensi ini sudah dianggap biasa saja. Padahal sing jenenge perselingkuhan, perzinaan kayak apa antinya Quran, إنه كان فاحشة وساء apa سبيلا. Gimana nak cara fikih kados Muin nonton pun lunak, fikih Muin pun sae, kados paham ini pun lumayan. Perempuan itu tidak wajib haji kecuali ada mahramnya atau tidak disertai mahram tapi مع نسوة كثيرة ثقات, bareng sekelompok pasukan wanita. Coba saiki lah. Itu ujung-ujungnya mau sitok karena potensi perzinaan, perselingkuhan adalah khulwah, persepen empat mata lelaki mbek perempuan. Lah kula pribadi gak ada pendapat sebab itu, misalnya sampean duwe anak wedok ayu kerja ning pabrik tidak sebagai sekretaris utawa PRT itu lebih baik ketimbang jadi pembantu rumah tangga karena sering terjadi khulwah mbek majikan. Lah anak kerja ning pabrik rak di depan umum, misalnya jam 8 sampai jam 4. Mana cara kula wong wedok sing dadi kondektur bis iku luwih halal timbang dadi PRT. Mergo di depan umum. Lho, bis sing numpak bis sak mulai wong hidung belang, wong tukang zina, wong soleh ana kabeh. Tapi orang tahu tuh hingga kini wong do ngambung ning dhuwur bis. Piye wae di depan umum termasuk proteksi, termasuk nyelamet. Lho nggih to, nggih. Kemungkinan perselingkuhan di depan umum kan kecil, kecuali sebenarnya ana era edan wis ora ana wong koyo wedhus kabeh. Tapi kalau di khulwah empat mata itu jare Kanjeng Nabi ora ana wong wedok kumpul wong lanang wong loro إلا الشيطان ثالثهما, kecuali ketiganya napa sih? Setan. Iku wong soleh wis rubah. Wong gambarane itu seperti yang digambar Quran yang Nabi Yusuf ولقد همت به وهم napa? Ya jenenge sak omah. Pertama ya gak menarik, suwe-suwe anane iku kan. Sampai istilah ولقد همت به ya mergo sak omah. Hal yang tidak terjadi pada orang fasik sekalipun kalau di depan Lalu kulo nu sering gak ada saran nih, harusnya kayak Muhammadiyah, NU, semua ormas Islam menyarankan, kalaupun wanita terpaksa kerja itu disarankan di tempat-tempat umum, misalnya di pabrik. Nah, tapi wong Jawa malah nganggep kondektur bis iku aib. Misalnya cewek itu jadi kernet itu aib. Nah, cara kulo lumayan iku timbang jadi ya sekretaris pribadi atau apa, luwih luwih riskan kan? Potensi riskannya parah mana? Monggo monggo. Paham ya? Di saniki mulai tinggi nggih hukum meniki kula peringataken aturan-aturan Islam bahwa perempuan harus keluar sama mahram atau مع نسوة ثقات atau bareng kelompok napa perempuan. Maksud kula ngeten nggih. Selama ini ilmu-ilmu begitu itu kita anggap rutinitas. Kita ngaji Muin tahu ilmu itu, ngaji Wahab ilmu. Sebetulnya ini ilmu proteksi, ilmu untuk menjaga diri, kehormatan perempuan. Karena secara faktual orang-orang yang di bis, di terminal, asal pas rame-rame nyatanya tidak ada perkosaan, tidak ada perselingkuhan. Sementara banyak kasus di mana orang podo soleh atau bermula soleh, tapi karena sering berduaan kecelakaan. Itu tadi kalau pesan sekali sama yang pernah mondok, yang kiai, bahwa kita melihat hukum Islam itu harus menjadi energi sosial. Bahwa aturan-aturan begini dalam fikih harus menjadi energi apa? Sosial. Sehingga nanti saat kita punya anak perempuan atau punya tetangga perempuan tanya, "Pak Kiai, kalau saya ini kerja nopo?" Neng pabrik ae, utawa kerja yang di depan umum. Gamane sing tidak khulwah. Ya, tapi kita kan tidak, kita tidak bikin percontohan Islam yang baik. Yang tahu-tahu disudutkan bahwa Islam itu mengekang perempuan sehingga perempuan tidak punya hak aktivitas. Ya, ini kula baleni malih. Makanya musuh-musuh Islam itu selalu إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم. Mereka ingin sekali membunuh Islam lewat silat lidah. Terus lewat ngaji niki mugi-mugi kita akan apa, lebih baik. Ya.